Ampara
Ong wilahing Ong wilahing awi kena mastu Rama Sidhem Ong awi kena mastu Rama Sidhem silat meringang jagat karana sirang tunduk kawisisaning bisana sono senawung langling lopes tumaksud stantun lambang Buddha sinantara tutur katela tetula tolat mring rabdeng parabdya winisuda trahing kang dinama Dama pinardi tameng lalata mangkewa tekapusananing gupita taurenggeng pralambang panumba-tumba parma panggung panggeng panggunggung sang murwaning gata sing kebyar dumadine wayang Purwa purwakaning kandha pinarik aruntuting basa dongeng kina ngemu surasa yen narasaya karaos mulajare rohang rasa wandi uruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lirjan wangi lukaca jarwe wis nakup caing carita ala becik wis kagelar jroning pakeliran yaiku sejatine sayekti amriksani pagelaran Dinggit Purwa Surya Candra Daru Nyewang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri angidri bawana perwatleging duksina gilir kepandhi temadati petanganing dina sasi warusi windu kang sarta abad tetungkulan tangkar tumangkar toya siniram embun toya Jawa pating krembya dada padhang ing kutu-kutu alang tuku burung-burung yang buruntu dada beranan tanpa wicalan padang terawangan senari sangguang renanggang sumur bawani jagan mungging jagan wetan tuk munggup-munggup mungging kalkan wukerabang perngangga lamun kang saya dilat-dilat bumi saya tangu sumurup sanggewang arko kata sebelah kanan kering abang esmu jenar kapur bawan sinaring sanggewang basonto tanem tu katon ijo royo-royo amanggu gunung ingkang biru moyo-moyo pucing gunung kini malan gendalu kasih ring Marabancana lenggat lenggut ngandu koyong gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula dasi tinel warsa ngupaya buka garap Tegal Sawayi anglu ursilur tatan wala pedhoti sinambi sendunan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawane ana pirembagan Samara Wangi Sanggelang Arka saya tangguh saya inggil wis katon mala sinari jagat dunung ing kiblat papat lor kidul wetan miwah kulon sinaring jagat kang samara Banyadara Banteja Rebul Kekuwung parandiri datan wonten ingkang amadani Kekuwung Praja negari Ngastina ya praja negara ing Astina ya negari ing Hastinapura liman benawi kuru janggala dasarnya negara tanantuk 2000 jangkep ditego krana negari Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya binawi tramya beng samudra binang langkung kang tanpa wagun pegating panunggal kapantuk urjeng Cakrawala wane-wane cakreng bebisik sawane kineping jurang sorong kinepung gua sirung kinarya sesuing peksi lawet miwang sarang burung wonten ugi pasisir antarsasar jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir sadya tinanduran kang murakapi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinat Jayareg Misari kang pinangga Pratiwi pategalan nggo palawija ingkang ngerbuyung gedhongane ambek wae nganti kaya manglung malangun wetane pala kewendhem pala kesimpar pala gumantung sadotan kujiwa cinawi tukulan kemawe kesarasaning dewi ingkang raja kaya dewen sansaya ngrembug lampun sangak glaring mangunan lampun wanci sarap surya samya bali mring kandhange sowang-sowang datan ana caraning kandhang aku nancing palang labet tepi saking Tita Durjana cuti samya sayek seka kapti akal uring nusa bangsa tuwin negari Hastinapura
Wana gongi bangi gunung anggung somel starurun tumurun tumera sate dadi huru-huru kaneng lingkungan langkung-langkung lamun dadi naliti sampun samya samet aning sesanggeman sepentep saking titasan soisin lan saya nada wida anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji mapan jatim jejiban kami pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karo sambabar karya Kenging binasake negari ngasuna lagu semolagyo manjek marang jaman kecono panjang munjung pasir pawukira jinawi gemah hari pakar toto turtora harjo dasana guru kang gedhe bori padang jagati dur kuku setor tado kuncarane torto kasusuring panca praja lasnenta wau aneng wenangira den ucapna dosa namaning Sang Nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Maha Prabu Suyudana ya Kurupati Jaka Pitana Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Sang Dastarata Siwi ya Sang Dastarastratmaja ananging nalindra Berbanda Berbanda tegese numpuk brana picis bebasan sak pratelan jagat kasuganing Sang Prabu Jaka Pitana Berbandu tegese sugih sedulur nanging ana cacating sawetara denya kirangudi mring reh tata krambi apa to tandane kadang satus kang samya nyatakna ing gunggunging karo sanira miwah sakarsanira piyambak pramila kaladuk denya duweni watak semungah sesongaran Adigang yang adiguna ngandelaken dumeh kadang nata gong Winetara yen to kinunggunga wiyare jajan mewah luhuring keprabon syarat ridatan tebete siningget pinunggal kang kawicarita nujari sajuga lenggah sang nata tedhasi wa kaneng sitinggil Binaturata lenggahing dampar kencana ingkang pinalipin kencana pinatik mawa retna linemekan babon pirang merdani sinebaran sari-sari Kinanda Wida jebat kesturi kongas gandane mangambar dumugi aning sanjawining pasewakan kinarebeg sagunging para inya biyada bedhaya srimpi manggung ketanggung Joko kaloro-loro kang samya ngambil pancane kerabon banyak dalang hartawalika sawunggaling mas kacu Dwi Panggo kang sarwa retna ginebutan laring menyura kantan kiring sumerbak gandaning Sang Nata dumugi panguraan sirna kamanungsan yaya Sang Hyang Prabancana Ngijawanta harap tidem permanem datanana bane walang miyang alisik muhung sinten ingkang marang caket dere mangarsa nenggih warangkana tapi dalemping plasa jenar nenggih Sangerkyana Patih Arya Sengkurya Sang Nindya Mandri Rekyana Patih Harya Suman ya kekasih Raden Trigantalpati tatana kantun pilenggahipun pujangganing negari Ngastina muhung pandhita ing Sukalima peparap Sang Papa Begawan Durna ya Dayawang Drona ya Sang Resi Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra wong pamungkasing pasiban lenggah siniwaka nenggih saturing toya tinalang Sang Raden Harya Kartamarma tegambar mlebar ya samudra tatanpa tebih piswanira Sang Jepara kawula tasih ingkang samya gandeng pasisiran jejel riyel arep-arep bibit prasasata pandenggul tatanpa sula labat kathah sakating marusi banjawi ambludak gendera karo rontek umbul-umbul keterangan danu Yayang mondeng mongso labu payung megar mandi jamur paring mongso ndeng tumbang ngarang abu jatingane mongso katiga perandening mangki dintremat daning pasewakan datanana gondongan ngobas sawro tatel pampah kabeh sungling pradonga yang mangling waranggana
kacarita lan semanten Arambira-wirana teng mandur Sang Prabu Baladewa. Arsa tanggaping gatiri Sang Prabu Duryudana. Arsa wijiling sabda pangandika ndadosaken kumanggi wijiling pandika. Sang Prabu Jaka Pitana ingkang dereng kawedharing lisan. Mulat samyog para kala samyong kang sepi sawane. Diwangsuk mono mangadili ruwi. Ana sasmintaning sujagat wasane kubur loro. Durmangke Paman Pati Haryo Sengguni. Paman Pati Ploso Jenar. Ayo dadekaken pekenira si Paman Pati Haryo Sengguni. Wontene jeneng para ingsun biji wonten kajengan manira. Paman Pati Haryo Sengguni. Kawula ana ninggih kere. Kepareng paduka anggir anak Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan. Ingkang paman nyadong dawuh timbalan paduka anggen kapiji ngajeng sowan kula. Wonten ngarsa paduka anggir Prabu Jaka Pitana. Duh sewu kalepatan kula diageng pangaksami awit jibeg-bebeg karo sing manahipun ingkang paman nalikanipun mapan wonten sanjawining pasewakan. Kagat sotaning manahipun ingkang maning kepatihan bebasan pindhara ning salomba pinanjuring alun-alun kumitra caruk maras. Nanging mugi dados ning kawuningan gersaring kula majeng sowan wonten ngarsa paduka. Manahipun ingkang paman tebih saking raos kemarasan diwaji semban kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan kemareng kula nyadong dawuh. Timbalan maduka anggir anak Prabu Jaka Pitana. Kawula ana ninggih. Paman Pati Haryo Sengguni ya. Katipalan jeneng para ingsun biji. Wonten kajengan manira ingkang ingsun patah minangka dadi badal wakil ingsun. Para tadyagi paranata tatara kita kamarajan aturna maring panjenengan ingsun. Samendhangun sunung kanthi kengkarempin Paman Pati Haryo Sengguni. Kawula ana ninggih kere. Menawi paduka ndang bab tata kiting kaparajan negari Ngastina. Kula kinten sadaya datan badhe anguji wani. Awit para kawula samya sayek-sayeka kapti. Manunggal tetunggalan dados tunggal. Sumuyut wonten ngarsa paduka anggara Prabu Jaka Pitana. Mandhapipun dhumateng para adik prajuritan miyah para kadang paduka para sata Kurawa. Ingkang boten kendhat anggaya tansah gegladen olah kridaning aprang. Pramila sawanci-wanci praja paduka katempo ing parang maka tartentu boten badhe nggepok kunca Gusti kula Sang Nata ing Ngastina. Wekasan ingkang paman aremuk kasawurna putung sumangga kabandhemna nggih kawula ana ninggih. Ya jagat Pangestungkara. Teka gawi bombong panahipun ingkang putra ing Ngastina. Teka jangkep kang dadatarira. Paman Pati Haryo Sengguni. Ora liwat panganan kang utama tindakna selawase urip Paman Pati Haryo Sengguni. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala. Jernyatanipun kula menika namung sumut wonten ngarsa paduka anggir Prabu. Namung dereng lan sasampunipun kepareng ingkang bapa ing kematian ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk nggih anak Prabu. Dosa menawa ingkang badhe kula sandhang wontene teka kula wantun nampi sepaipun tiyang sepuh. Nanging ewa semanten ingkang dados nalindra wonten praja negari Ngastina mriku pun Duryudana. Lajeng sekanti Paman Haryo Sengguni ingkang dados Rangkanata dalem negari Ngastina. Pramila sembahipun Paman Pati Haryo Sengguni kula tampi dawah sami-sami Paman Pati Haryo Sengguni. Kawula ana ninggih. Mugi kasikican lenggahipun Paman Haryo Sengguni sampun boten kirang paraogi piswanipun ingkang bapa ing kepatihan nggih kawula non. Miwa bapa Penemban Durna. Bapa Penembaning Sagalima. Mugi anggen paduka rawuh wonten praja negari Ngastina kinandenan karaharjan rawuh wonten karsanipun ingkang putra. Yen panjenengan ingsun pun Jaka Pitana Bapa Penemban.
Astaka swala sila pritapa sumorante sumorante. Hawala kamanaka kula kapret kantel buntuting selikur. Nyuwun pangapunten Ger, nyuwun pangapunten. Kaget sowan kula kapiji. Nembe makler kula kadang sowan kula nggih Prabu. Mboten dados menapa. Inggih. Pambagya Raharja Mukya kunjuk bubuhan. Kalau non kula non. Wilujeng miswanipun ingkang bapa ing Sukali manggen kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka. Anggara Prabu Jaka Pitana kula non. Mboten langkung sowanipun ingkang bapa nganti salam taklim kula mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Anggara Prabu Duryudana. Anggara Prabu Jaka Pitana. Dokter iki sampun sanget kula tampi damel bumbung manahipun ingkang putra Ngastina. Mboten langkung kaprayogan lenggah paduka bapa Panembahan. Kula non. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Kula sowan saking rektorat pertapan ing Sukalima nggih. Anak Prabu Jaka Pitana kawula non. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Padha kanthi Raharja. Slamet sowanmu Dimas Kartomarmo. Nun inggih dewaji sembahan kula. Pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan sinuwun Kanjeng Koko Prabu Duryudana. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang raying Tirta Tinalang pun Kartomarma kemarang wilujeng sowan kula. Tebi saking Rupita cinaket nuring karaharjan tuwin kajewanan. Namung boten langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhap paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina sinuwun Prabu Duryudana. Mbah nun iki. Tatampa ora liwat pangestuning sun wae tampan nun Dimas. Kawula nun sampun sanget anggen kawula pundi? Padha tatanan barisaning para wadyabala. Aja ingkang padha saura panduk jenenge Senedyana Brahma satane bagake nglawan Arawi Koko Prabu Madura. Dimas Toya Tinalang. Menawi ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula badhe pangestu padha dawuh paduka. Namung semanten mugi dados kasantosan dhateng gesangipun ingkang rayi sinuwun. Yo Dimas Kartomarma. Ai, nun iki. Nun mangke Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Balarama ing Mandura. Sesembahanipun ingkang rayi pun Jaka Pitana inggih gurunipun ingkang rayi Ngastina. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Arawuh wonten Paraja Negari Ngastina. Kathah sewu lepat aturipun kang putra Diageng Pangaksami. Mugi parenga nampi aseng pasegan para krami. Saking ingkang rayi pun Jaka Pitana. Koko Prabu Balarama. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Kawula nun inggih Yayi. Parang paduka Yayi Prabu Jaka Pitana miji dhumateng piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Arakanta ing Mandura sowan kanthi kawontenan ingkang banget damel bumbung manahipun ingkang Raka ing Mandura. Aseng pasegan panakrami sampun katur wonten ngersanipun ingkang Raka Yayi Prabu. Boten langkung kula ngaturaken pudya pangastawa nipun ingkang Raka ing Mandura mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Kawula nuwun iki damel bumbung jasing manahipun ingkang rayi pun Jaka Pitana. Samangke mugi kaskecan lenggahipun Koko Prabu Baladewa Mandura. Anggenipun rawuh wonten Paraja Negari Ngastina. Kawula nuwun inggih Yayi. Sampun boten ngrang pragi piswanipun ingkang Raka ing Mandura. Wontene samangke kula sowan wonten Paraja Negari Ngastina. Beyuh. Undhing kawontenan wonten Paraja Negari Ngastina. Tanganipun sampun wonten setunggal warsa kapengker. Ingkang Raka ing Mandura pungkasan sowan wonten Paraja Negari Ngastina. Sareng samangke kula kapiji sowan kula ngadhep wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Lako teka elok kados mekaten kawontenan Paraja Negari Ngastina. Ingkang samangke setunggal warsa kapengker. Para kawula mriku tasih kathah ingkang sami regejegan, tasih kathah ingkang sami congkrahan. Nanging sareng kula taliti wiwit saking Karang Pradisan minggahipun wonten Kutha Goro dumugi dhateng Negari Ngastina
Sedaya para kawula dasi minggahipun ayaka praja taminipun Nalindra negari Ngastina. Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana kula sawang katingal adem, katingal ayom, ugi katingal ayem. Yayi ingkang raka ing Mandura, wale-wale menapa kula nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka ing Mandura. Bombong awit kawontenan paduka ingkang saestu kaduka saged damel bingah tuwin tentrem. Sangjung para kawula tasih wonten para Janegari Ngastina. Yayi Prabu Jaka Pitana ngaturaken pandhuwun awit pangalembana paduka. Jenyatanipun sedaya mriku mboten badhe kalampah menawi mboten saking iga pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Yayi, ewa semanten Yayi. Ingkang raka badhe kaanggep lancang inggih monggo, kula badhe kaanggep koma wantun inggih monggo. Awit nuwun sewu. Kula kinten sampun cekap arembake pasewakan ingkang sepisan krembak babakan tata rakita Kamarajan Negari Ngastina. Sedaya kula kinten sampun cekap jenyatanipun sampun marem, tuwin sampun tinarbuka penggalih paduka. Yayi Prabu Jaka Pitana awit nampi aturipun nayaka lumantar Paman Patihari Sengguni. Koko Prabu Kadiparan. Wonten keparenga sak mangke ingkang araka nyadong dawuh timbalanipun paduka Kanjeng Yayi Prabu Jaka Pitana. Wonten menapa ingkang dados wigatosipun teka kula katimbalan sowan kula wonten Praja Negari Ngastina. Yayi menawi saestu mbok bilih samangke paduka Yayi Prabu Jaka Pitana betaken dhumateng bot repotipun ingkang ngraka ing Mandura. Samangke kula aturi bloko ingkang ngraka nedya nungsung pawarta kula badhe nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh pangandika paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Yayi Prabu, ya jagat pangesunggara. Nur mangke Koko Prabu. Koko Prabu Jaka, Koko Prabu Baladewa. Salpatipun ingkang rayipun Jaka Pitana kula tadhah wadana. Wontene kula wantun ngrawuhaken tiyang sepuh kraya-raya saking Praja Negari Mandura rawuh wonten Praja Negari Ngastina. Mboten dadosaken punapa Yayi. Jenyatanipun para kadang-kadang Kurawa menika sampun kula rengkuh kayata dene turas kula piyambak pramila kaical jiga lan merkewu durga musangga runggi. Kasa wangsulipun menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana gadhahi kalodhangan wekdal. Wonten longgaring wekdal datan wonten tata kewajibaning Kamarajan Negari Ngastina keparenga sak mangke Yayi Prabu Jaka Pitana tetinju dhumateng kawontenanipun ingkang raka ing Mandura. Matur sembah nuwun. Inggih Yayi. Saestu bingung raos ing manahipun ingkang rayipun Jaka Pitana. Awit kula nampi penamisipun anak kula, inggih putra paduka Yan Maja Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Saraja Pinanggun. Inggih anak kula pun Lesmana Mandragumara, inggih anak kula pun Saraja Kusuma. Ingkang sampun tigang candra menika kaya-kaya dene wong kedanan. Kaya-kaya dene wong kang kelangan lingga, kaya dene wong kang kelangan marang nalar akal tuwin pikiranipun. Koko Prabu bingung raos sing manahipun ingkang rayi kados pundi anggen kula badhe mambengi dumateng menapa ingkang dados karentek tuwin adrengipun kegayahanipun ingkang putra inggih menika anak kula pun Lesmana Mandragumara. Awit pantara wekdal tigang candra punika anak kula pun Saraja Kusuma gandrung kapiranggu kepi-kepi kaliyan putring Sunggiwana. Lajeng samangke mutah kepengin tumut sayembara inggih mriku sinten ingkang ketugasaken junjung marang putring Sunggiwana. Pramila samangke kasempatan anggenipun boyong tuwin badhe kedah mengku garwa dumateng putring Sunggiwana mriku kula wau. Pramila ancasipun ingkang rayipun Jaka Pitana nyuwunika pamrayoganipun Kanjeng Koko Prabu Baladewa. Anggen samangke kula rawuhaken wonten Praja Negari Ngastina mriku Koko Prabu Balarama, Koko Prabu Baladewa. Ya jagat pangestu Ngorwayahu Bathara jagat Patendra Jaladewaku. Nuwun mangke Yayi. Sewu-sewu lepat aturipun ingkang raka ing Mandura kula tadhah wadana.
kula sawegan anampi panyendhunipun Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Iya. Kaget manahipun ingkang Raka. Sareng kula nampi pangandika Paduka. Nampi dawuh saking Yayi Prabu Jaka Pitana bila anakku ing Saraja binangun pun Lesmana Mandragumara gandrung kapirangu kelawan swijining putri. Inggih menika putri saking negaring Sunggingwana. Nuwun manggi. Anggenipun anak kula mun Lesmana nggadahi gegayuhan inggih menika adreng kepengin gayuh putring Sunggingwana. Nuwun manggi Yayi. Menawi Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana nyuwun pamrayoganipun ingkang Raka ing Mandura. Sareng kula pidhanget dawuh Paduka Yayi Prabu Jaka Pitana bilih putring Sunggingwana nggadahi kekudangan utawi sayembara sinten to ingkang keduga saged njunjung dhumateng putring Sunggingwana keduga badhe kelampanggenipun badhe mboyong dhumateng putring Sunggingwana. Nuwun mangke Yayi. Menawi babagan sayembara menika ingkang sepisan nuwun sewu ingkang namipun sayembara menika tartentu kathah penglamar tartentu ki kathah ingkang sakmangke uga badhe nderek mupu sayembara. Inggih menika kepengin junjung dhumateng pun putring Sunggingwana. Inggih. Pramila nuwun sewu. Wonten tetembungan ujaring kaki-kaki inggih menika wonten tigang tembung ingkang tansah dipun gegem minangka sanguning gesang para titah gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika siji pesthi, loro jodho, telu tibaning wahyu menika nuwun sewu. Tiga perkawis menika mboten saged dipun mereni. Amargi nuwun sewu. Menika sampun dados pesthing kodrat, menika sampun dados pesthing Hyang Widi lan sampun dados kersaning Gusti Arya Luka. Pramila sakmangke lair lan batos ingkang Raka ing Mandura mangayu bagya lan menawi saestu Yayi Prabu Jaka Pitana mbetahaken sabiyantunipun ingkang Raka kapuri sakmangke gayuhaken putring Sunggingwana walih-walih menapa babar pisan sampun ngantos walang ati ingkang Raka ing Mandura siaga menawi kula kadhawuhan supados boyong putring Sunggingwana. Ngaturaken panuwun. Iya, nanging nuwun sewu. Ingkang Raka ing Mandura gadhahi atur menawi sakmangke ingkang putring anak kula pun Lesmana Mandragumara inggih pun Saraja Kusuma mboten kasil anggenipun gayuh putring Sunggingwana. Kula nyuwun kanthi sanget Yayi. Kula suwun kanthi sanget sampun ngantos nggadahi raos kuciwa, sampun ngantos nggadahi raos gelo. Senyatanipun sepisan pesthi ingkang angka kalih jodho ajeng angka 3 tibaning wahyu mriku mboten saged dipun mereni. Pramila sekintenipun cekap semanten kemawon aturipun ing Mandura. Dene bangsa mangke nuwun sewu wonten tetembungan mlebet talingan tengen medal talingan kiwa. Mboten badhe kata-kata, anggen kula badhe matur Yayi. Katuraken panuwun Wawa Prabu. Toko damel jama plong raos sing panahipun inggih arayipun Jaka Pitana. Lajeng sampangke kula nyuwun Paman Padhari Sengguni. Jingandika gadhahi dawuh napa, gadhahi atur pangandikan punapa. Paman Hari Suman. Nuwun sewu. Nek cara kula sing disuwuni igeh niku kaya-kaya ora ndayani atur kula nggih. Sababipun apa? Nuwun sewu. Wonten mriki menika rawuh pujangganing negaring Astina. Wonten mriki menika rawuh gurunipun Marasata Kurawa. Sinten? Lah menika lho. Rektor Durna menika. Prayoganipun menawi Paduka Angger Prabu Jaka Pitana nyuwun dawuhipun ingkang pamaning kepatihan. Prayoganipun bab perkawis anggenipun putu kula pun Lesmana Mandragumara. Badhe nggayuh dumateng putring Sunggingwana, prayoganipun pun masrahaken dumateng Kakang Durna. Awit menapa? Ingkang pirsa dumateng lagak-lagianipun Angger Lesmana Mandragumara. Cara dene ngingu ternak. Ingkang ngerti marang seratine menika namung Kakang Durna.
ingkang saged ngerteni dumateng menapa ingkang dipun pikajengaken Kang putra menika namung Kakang Durna. Pramila sumangga sakmangke kapasrahaken dumateng pun Kakang Durna. Awit nuwun sewu nggih. Mesakaken kawontenanipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara. Awit nuwun sewu. Lesmana menika sampun marambah makaping-kaping boten namung kaping setunggal. Anggenipun gadhe gegayuhan gandrung marang suwijining putri. Sampun wungsul wangsul para sata Kurawa pados pangrika daya sarana karti sambeka. Kinarya nggayuhaken menapa ingkang dados gegantilan atinipun putu kula pun Lesmana wandene ugi gagar wigar tatanantuk karya. Contonipun nalikanipun Lesmana kepingin nggayuh atmajanipun Arjuna inggih menika pun Janakawati. Lesmana kawon kalian pun Antasena. Lajeng nalikanipun kedanan kalian Mergiwa Lesmana kawon kalian pun Gatotkaca. Langgeng-langgeng nalikanipun jaman kedanan kalian atmajanipun Nalagareng. Inggih menika pun Nalawati. Lesmana ugi kawon kalian atmajanipun Mitra Kantong Bolong pun Lengkung Kusuma ingkang dipun sababaken pun kegulan dhisik nalika semanten. Nuwun sewu, lajeng ugi wonten panggayuh malih. Lesmana badhe nggayuh bakul legandha ugi mboten badhe kasembadan nalika semanten ugi gagar wigar. Pramila sumangga babakan mituwa menika kula aturi masrahaken dumateng Kakang Durna. Cekap semanten atur kula sumangga. Nur mangke bapa Dewan Durna. Bapa penemban ing Sukalima. Mitra taturipun Paman Patihari Sengguni. Kula kedra masrahaken perkawisan kula pun Lesmana Mandrakumara ing badhe gayuh putri Sugeng Wana. Bapa Dewan Durna kados pundi? Bapa Dewan. Lah. Wong tuwa iki ya maklum gak ya. Jam semene wis ngantuk. Wonten dawuh. Mangga kula dherekaken. Neng ndi sampean ki kok. Ora ana wong ngejak apa-apa kok mangga kula dherekaken rumangsane. Didangu kalian anak Prabu. Wonten dawuh nggih, wonten dawuh. Aturipun Paman Hari Sengguni pamrayoganipun lan langkung merayogi babagan gayahanipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Kula aturi masrahaken dumateng Bapa Dewan Durna kados punika pamrayoga paduka Bapa Dewan. Nuwun sewu. Pancen leres ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu Baladewa nalika semanten siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang dados kodratipun Hyang Mahanasa. Iki. Ning nuwun sewu nggih rek. Kodrat menika dipun saged dipun wiradat menika gampil saestu. Contonipun umpama wonten suwijining titah ingkang lair kakung mijil lenang. Kamangka kakung menika pengin dados salah suwijining pawestri menika dipun operasi terus saged. Ha iki. Nanging nuwun sewu, pancen estu ingkang nami pesthi kaliyan tibaning wahyu menika mboten saged dipun mereni langkung-langkung babakan jodho. Ha iki. Pramila samangke kados pundi anggenipun badhe inggih menika pun putu kula Lesmana nggadahi gedreng, nggadahi niat kepengin gayuh, pengin boyong, mupu sayembara putring Sungging Wana. Lah mangke monggo. Monggo. Putu kula pun Lesmana Mandrakumara kemawon ingkang dipun tanding. Menawi serananipun kados mekaten menika Lesmana gelem napa mboten, sagah menapa mboten. Langkung-langkung jagani kawontenan wonten tetembungan siyaga payung sakderengipun jawah. Menika menawi samangke Lesmana gagar wigar dhateng antuk karya anggenipun badhe mupu sayembara, anggenipun badhe mboyong dumateng putring Sungging Wana, kados pundi menapa sawega nampi kawontenan menapa mboten. Iki. Lajeng keparengipun Pramila sumangga ingkang putra putu kula pun Lesmana Mandrakumara dipun timbali, dipun piji sawanipun. Nuwun sewu. Paman Hari kados pundi? Kakang Durna menika ugi dados conto lho nggih. Marga nuwun sewu. Kakang Durna menika nggih mboten maido
Nggih mboten mokal. Karang Kakang Durna menika pelaku spiritual. Ingkang mawi tembung jelah ngaten mriku. Pramila Kakang Durna menika ugi kathah sakathing pawestri ingkang keduga gandreng kalian pun Kakang Durna. Mereka dados contoh lho menika. Bayi. Kathah ingkang sami kepincut kalian pun Kakang Durna. Ning nuwun sewu. Gandeng sepisan pasti jodoh tibaning wahyu menika dados kodrating Gusti. Pramila pasti ning jodhonipun Kakang Durna menika sanes kok pawestri mboten. Nanging pestinipun jodoh dawuhipun Kakang Durna menika sewujudipun jaran niku ning sampun ingkang sampun sumandha wonten ing pertapan Sukalima. Dipatih tak kepruk ndasmu lho kowe, aja ngawur lho kowe. Ah, kaya ngono kok babar wirang ning Pasewakan lho ora. Ora kok jeneng babar wirang. Witekno nek wis pinesti jodhone kaya mangkono sampean wis ora bisa selak. Merga niki wau, kodrat niku mboten iso dinapak-napake Kakang Durna. Leres. Ah, ngantos warung-warung sing dodol sate jaran niku kula demo. Warung-warung sing dodol sate kuda niku kula tutup. Merga nyinggung dhumateng penasanipun Pandhita ing Sukalima. Nah inggih, pramila mangga Kakang Durna anggenipun badhe nggayakaken putring sungging wana. Jernyatanipun Kakang Durna mriku ingkang sampun dados conto supados sak mangke kasembaten ganyuwanipun Angger Lesmana. Bayi, Paman Daryo. Wonten dawuh. Pramila gandeng sampun cetha trawaca. Pangandikanipun Bapak Durna. Sedaya kawontenan dipun pasrahaken dhumateng anak kula pun Lesmana. Kula dawuh sartanipun kula tusan wonten kesanipun Paman Daryo Sengguni samangke kadangguwa katimbalana anak kula pun Saraja Kusuma supados minggah wonten ing Pasewakan Paman Daryo. Ya jagat pangestuwara Paman Daryo. Wonten dawuh. Angin sing ngandika nimbali dhumateng anak kula pun Lesmana katimbalan saking pundi? Niki wau kula mider-mider kula madosi teng kesatian Saraja Binangun. Mboten wonten. Adat sabenipun lenggah wonten sak pinggiring sawah. Jebul kula padosi wonten kamar nggih. Enten kamar niku piyambake nembe dandan cara manten. Hai. Inggih. Dereng kadhawan supados dandan cara pinanganten. Malah mriku sampun dandan cara pinanganten. Ha inggih kados ngoten niku dandanane. Ngalah. Mangka nuwun sewu niku rantai sing diagem kalih Angger Lesmana niku. Rantai sing sok nggih ngrantai kirik teng negara Ngastina niku. Dinggo kalungan, dinggo sabukan wah jan. Napa ya member nek kaya ngaten niku. Katimbalan nggih. Ya iya. Lesmana anakku. Saraja Kusuma padha kandhe raja sapratamu. Yun. Kanjeng Rama kok peteng. Sinten sing mateni lampu niki Kanjeng Rama? Nuwun sewu nggih. Niku astane nutupi paninggal. Wong nggih. Inggih Kanjeng Rama pun pajar. Pun padhang rasaning ati kula sareng kula badhe kadhawuhaken dening putri ing Serpeng Sungging Wana Kanjeng Rama. Lesmana Mandraguna iya. Ya inggih. Wilujeng rawuhipun Keng putra pun Lesmana Hayu Kumara. Sawan kula tebih saking Rubeda Kanjeng Rama. Lole mbak ya aja gawe stres wong tua ta ya Nger Lesmana. Aja gawe munek-munek pun bapa. Rumangsane apa?
Nuwun mangapunten Eyang. Oh, gara-gara weruh kowe guyu karo ndudingi wong-wong kuwi. Pun bapa nganti bola-bali tindak ning pakiwan. Merga sangka ora kuat ngempet. Nuwun Kanjeng Eyang inggih. Kula nyuwun bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama. Lesmana Saroja Kusumaya tak tampa pangestune wong tuwa wae Tampanana. Ha inggih. Kula pundi wonten asta tetiga. Mugi ndadosna ing kawuningan dumateng gesangipun Kang Putra. Prayoga nanggon musuhan. Sampun boten kirang prayogi. Gila. Dasare panuntun nirama kak ya. Bocah iki nek cekelane gender mung bengok wae nganggo laras. Ha inggih, kedah mekaten kula menika SSN lho yang. Iya. Iya, Ger, iya. Ah ya. Ora mokal Kula nggih sekolah wonten ing kampung Inggris. Kula saged basa Inggris. Iya. Yes. Father. Nyadong dawuh Father. Ngaturna sungkem menengar saning makmu Mandura. Wa Prabu Baladewa. Baladewa. Wa Prabu Baladewa kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Wah edan. Wah. Lesmana wae anak ratu kok kaya ngono lah. Nganggo kalung rantai. Batobat. Sikile nganggo rantai, sabukmu nganggo rantai. Ya mengimane kok kowe nganggo sumping kembang kaya ngono kuwi arepmu kepiye? Bekti kula kunjuk Kang Prabu. Ya, tak tampa ngger anakku Cah Bagus Saroja Binangun. Ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae Tampanana. Inggih kula pundi. Bocah pinter gending. Terusno. Yes, thank you so much. Nyadong dawuh Kanjeng Rama. Lesmana anakku Cah Bagus. Kula wonten timbalan. Mesti wae wis dadi karentek sartane wis dadi tekadmu. Nggonmu kepengin boyong putri Sungkingwana. Para Tadyagi. Waktu dina iki jeneng para bakal tak dawuhi supayane lumaku budal ana ing para jenegara Sungkingwana. Sapengko jeneng para bakal melu sayembara ora kejaba. Ya kuwi jeneng para kudu bisa boyong utawa kudu bisa junjung marang putri Sungkingwana. Yen to kelakon nggonmu junjung marang putri Sungkingwana bakal kelakon panjang kamu. Ngono nggih. Kasinggihan Kanjeng Rama inggih. Lajeng samangke bidalipun Kang Putra nganti dumateng sinten lan dipun dherekaken dening sinten Kanjeng Rama. Ora ana kejaba yang bakal ndereke kelawan laku jantramu. Nggonmu bakal budal ning Prajanegara Sungkingwana. Eyang Wing Suka Lima. Waduh. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Lesmana piye? Nek upami lho niki upami. Yo. Sing nderekke kula senes Eyang Darna kados pundi? Sababe apa to njaluk? Nayaka saliyane Eyang Wing Suka Lima. Merga nuwun sewu niku nek lunga kalih kula mesti rembukane saru-saru. Gandeng kula ngrumaosi kula menika tasih mapan wonten ing bangku pawiyatan Universitas Guru Durna. Pramila kula mboten
sagah boten wantun menawi kula sareng kaliyan Yang Durna. Lah malah adan bocah iki. Mergo sing mangerteni sartane sing bisa ngerteni kelan bukang dadi kekarepanmu ya mung Eyang Wingsaka Limba. Nggih pun lah. Ya inggih lajeng benjang napa anggen kula bidal. Ora ketang sambung Jala Lintang tumuli bidal dina iki. Eyang Durna. Ana dawuh apa nggih putuku sawoja bilangun. Nggo bidal. Ya. Bidal sareng-sareng para sata Kurawa enjing bidal gumurung saking Astina Negri. Ora usah nembang. Oh, engko sing nembang ben pamanmu Satama wae. Inggih, ngestaken dawet anu dawuh Kanjeng Eyang. Tumuli ingkang Bapa nyuwun pamit madal pasilan gel badhe nderekaken dumateng putu kula Lesmana Mandrakumara. Prasta dawuh duka punika durung atos-atos sampun kados lali-alit. Lesmana anakku cah bagus semulura sing dadi panjakamu. Nyuwun pamit Kanjeng Rama, nyuwun tambahing pangestu. Mugi-mugi sak mangke kula badhe kayuh putring sungging wana saged kasembadan satemah samangke saged pindha mimilan mintuna bandha ngrapa tetunggalan kula saged gesang sareng kayan putring sungging wana. Wis gamelane wis muni. Ha inggih. Terang dang dudang anu durang tang bang terang anu durang dang. Kleru dalane Dari sampun ngantos kendhat akhiripun ngawat-awati dumateng anak kula Lesmana Mandrakumara paman. Inggih kene. Menapa ingkang sampun maduka dawaken tartemtu kula mboten badhe suwala. Maneh mekaten keparenga sak mangki nyuwun ingkang Bapa nyuwun nidi palilah. Akarya nganti dumateng sak cekapipun para sata Kurawa kinarya ngombyongi dumateng tindakipun Angger Lesmana.
Sumangga kersa angin sing kandika pamandarya badhe ngepaken barisaning para sata Kurawa bidhal tumuju Antaraja Negaring Sungkingwana. Inggih nggih ngaturaken manuwun. Koko Prabu Baladewa wonten dawuh Yayi. Sampun ngantos kendhat kula suwun tansah ngawat-awati dumateng laku jantranipun anak kula Lesmana Mandragumara. Ayi, nuwun sewu. Gandeng Lesmana Mandragumara menika putra paduka Yayi Prabu Jaka Pitana. Menika dados putranipun ingkang Raka ing Mandura. Pramila sakmangke bab perkawis sakmangke ngantos wonten lelampahan menapa wonten telenging Delanggung. Nalikanipun para sata kura miwah anak kula pun Lesmana Mandragumara tumuju wonten Paraja Negaring Sungkingwana. Dados tanggal jawabipun ingkang Raka. Yai ngaturaken panuwun. Lan sampun ngantos kuwatir menawi mboten kasembadan gegayawanipun anak kula Lesmana Mandragumara sakmangke kula ingkang badhe ngrebat dhumateng putring Sungkingwana. Ngaturaken panuwun. Dimas Katomarmo kula wonten timbalan sinuwun. Wali-wali apa marta Tyagi kaya wis purna gati ning pananggilan bubarna kang pondhosi bojoning Senedya Kundur Kendaton. Nuk niki pareng dawuh paduka kula badhe ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan badhe mbebaraken pasewakan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo. Purna gati ning pananggilan. Arsa sang rata Kundur Kendaton seluk saking dampar jana kinapit gambaran gading. Kadharaken sangganing Pramban Jadi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang samya ngambil upacara ngrabut. Kawisa saking Mandara tindaknya Sang Sri Naranata lamun Cinandra Pindha Dewa Kairing Widodara Widodari.